Sampai
Wonten mingke nggih semangat Mas. Kandhane kok. Nggih. Mulane tak merengke saka kene rumangsaku. Wah, iki bareng langgamu ki nyemek-nyemek penak ini. Piye Mas? Kaya campur sari kulunan. Tegese ya. Tegese piye? Kulon tenan iki. Kulon tenan. Ngerayun bagian sisih paling kulon dhewe. Nggih, leres. Base camp Sekar Maju. Bagian tempuran. Nggih. Tur ya ki paragane ya jangkep genep. Nggih. Ten sing saking Pacitan. Nggih, Ponorogo mliginipun nggih saged nderekne. Wah, alhamdulillah. Pak Antoni kok saking Pacitan, Lorok. Mbah Ren asli Ponorogo. Nggih. Mbah Gipol asli Pacitan. Umbul ngagek. Lah ngagek. Ngagek Pacitan, ngagek. Umbul. Nggih. Nah, iki kirun saka ngagek. Mas Jarwo asli Ponorogo. Nggih. Terus nek Mbah Nyi Sumarti Weru Pacitan kota. Weru Pacitan itu? Iya. Oh, Pacitan. Pak Anto asli Ponorogo. Nggih, Mbak Kakung Min Ponorogo. Mas Haji Ponorogo. Wajar. Yang dari Weru suaranya mana? Dari Weru? Dari Weru? Yang dari Weru. Dan nggih, rezeki yang sing rawuh. Nggih, katuran pinara. Dek Santi kari sak dulit ing maribasan bacutke. Kari sak nil ya Mas. Langgame. Nggih.